Tarasna tulus nadyaning bekas Oke, terima kasih. Monggo gubuk asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo Mbak. Yen liwat aku kelingan bakal lemah piye takon leren masih Yo, iki lho ciri khase lho. ngajak mbak tulisan warna tanda isi raman apa ora langit kubuk mas marang masih biyen kae lo masah ya tak go wadok teras nalo mas Kae buri kok nek Mas. tanah bandal tanpa rasa Masih. masih abati Malih, Mbak E. kubaknya ini panawati lemas bibit bijen pomah rasa ini lemase kubaknya ini cerita lemas katanya pagi ngantiknya cerita Oh, aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Nggih. Enem rek sinabu. Heeh. Ya sinabu jenengan kok betul sing tuwa to. Mbak tuwa sithik tak pateni ya, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom. Ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan ngerteni mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Iso duwe bros ngono ae. Malih Mas E. Iya, Mbak E. Oke Mas E. Iya, Mbok E. Eh? Di rumah saya malah kelingan. Hanya lo mbok E kaya mbok-mbokan guyangan. Lah keluar yang mantan mriko kok. Ora. Tahu lho, kula itu lho wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenan kula Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah iki tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Nyatan lontar mase saya mareta. Aku kowe dadi karma. Hey!